dagang kita ki aja ngeyel iwang mulun maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane kowe meneng wae bare jengking lho kowe meneng wae sing dadi ratu ning dewa sapa iwang mulun Bathara Guru ha wis dapukmu apa ulun kami tuwa nek ora ana genduran meneng wae kami tuwa kok rewel plocot weteng wis sapi naik dhewe ora sampean kami tuane kayangan ora ngerti bapakku ngapa begogok neng kene ha pak ulang-ulang motor cereng aku. Ono sasminta ningsun jagat wasisane Ubadara. Paman. Paman Harya Sengkuni. Kaprayogakno anggen jengat kula enggak. Wonten ing Datulya Negari Ngastina, Paman Patih Ploso Jenar. Kawula nuwun ngira anak Prabu. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan. Namung dereng sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabek ini pun ingkang bopo kunjuk ngerso waduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana sampun lo tampi agar yo bombong rawsi manah mbok telangkung kasih kecakno anggen jengati kulangga paman Ploso Jenar kalo ono ingkang gara anak Prabu sampun mboten kirang prayogi piswani pun ingkang bopo ing kepatihan wonten ing Dhatulya Negari Ngastina dinten sak mangke menika nggir Paman Harya Sengkuni nggih. Bapa menembah Durna. Mugi kasih kecakno anggen jenganti kula enggah wonten ing Dhatulya Negari Ngastina dinten sak mangke menika. Bapa menembah Durna. Astaga swalasila bertapa swalu kimbal sumarante sumarante hawela hawela. Kula nuwun nggih, Ger. Sampun mboten kirang kula giswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten ing Dhatulya Negari Ngastina. Nama kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngeso paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana sampun lo tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasih cakno anggen jenganti kula enggak bapa menembantuna kula naknan kula naknan sampun mboten kirang prayo giswanipun ing bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten negari Ngastina nggir anak Prabu Duryudana menapa dene kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasih kecakno angin jangan dikulengga ingin raine diambah barakan wikato sing pasiwakan yai namung estu kudu dawuh paduka yai Prabu Ngastina namung dengan saksamunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang ngeropo kunjuk ngerso paduka yai Prabu kadang kula Ngastina sampun lo tampi agar yo bombong rawuh manah mboten langkung kasih kecakno angin jangan dikulengga kakang Prabu Karna ing Awangga kakang nonon sampun mboten kirang mlebu wiswanipun ing ngroko ing Awangga. Wonten Negari Ngastina dinten sak mangke menika yai. Karta warma prayoga nuwun ngadeg. Lut. Sampun mboten kirang prayogi Koko Prabu kepareng kula aturaken sembah. Sumangga ming pangabektenipun ingkang rayi kunjuk ersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula. Dimas Karta warma wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring kadang ingsun. Kang bodhan gantung sibo jroning Dhatulya Negara Ngastina. Kawula nuwun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Kula nuwun sewu nggir. Semung kaget raos ing manahipun ing bapa ing kepatihan. Kurna dinten sak mangke kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu. Supados angarake tata pagelaran wonten ing Dhatulya. Tumunten angrawuhaken sanggyaning para pinisepuh. Miwah para nayaka punggawa negari Ngastina kagiyaten manahipun ingkang bapa dereng paripurna tumunten maduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Dhatulya menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina kepareng ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken Karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih mboten wonten ingkang gumana musik salebeté manahipun ingkang bapa namung tambuh tambuh salebeté manahipun ingkang bapa ing Sukalima baya wonten wigatos menapa
Dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang benek-benek lan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawon dereng kathah tumuntun kababarna, nanging menawi ditumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang bapa ing Sukalima nggih, Yayi. Nadan ingkang roking ngawongga semanten ugi kula cemadhong dawuh timbang paduka Yayi Prabu Ngestina. Kepareng mbah Barono ingkang sejati dhateng roko ing ngawongga. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Ngestina. Hendra ingkang mustita. Kasiring samirana mri. Sekar kadung kok mriku kula boten badhe ngrembak babagan negari Ngestina. Kula boten badhe ngrembak kawula negari Ngestina miwah. Kula boten badhe ngrembak dhateng kawontenanipun ingkang putra piyambak menika babar pisan boten. Namung badhe kula rembak madaning pasiwakan negari Ngestina menika krana kula nampi sasmita ingkang wonten gandheng jenengipun kalawan satrah satunggiling priyagung miwah bini sepuh negari Ngestina. Kula nuwun pangapunten nggih. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten teka paduka badhe ngrembak sasmitaning Jawata ingkang wonten gandheng cenengipun kaliyan kawontenanipun pinisepuh negari Ngestina. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima moga-moga nggih pratih mbabaraken ingkang sejati langkung cetha pangandika paduka sinten kula wau kados-kados kula miwaha satunggiling priyagung menika dhaup asta lumiyat madyaning negari Ngestina. Tegesipun negari Ngestina menika gadhahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negari Ngestina. Nuwun sewu. Monggo miturut ujaripun para sepuh pasumpenan ing paduka lampahi menika kula nuwun sewu lungguh. Menika tegesipun awon. Langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satu giling priyagung utawi pinisepuh negari Ngestina. Kula nuwun sewu nggih. Kok malah kuatos raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Sakmangke kula aturi paring dawuh sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan paduka ingkang sampun paduka ngendikaken bilih menika satu giling pinisepuh negari Ngestina. Kula aturi mbabaraken ingkang sejati pamanaryo wonten timbalan boten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumenan menika kula wau ingkang kababar kawursita madaring pasumenan boten sanes kejawi namung bapa Prabu Durna anggenipun sampunipun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madaning dampar pinanganten ingkang papan wonten negari Ngestina. Monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paningal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadaan dereng purnanggen kula gadhahi raos kagiat tumunten kula nglilir sanggenipun nindra pungun-pungun dumugi sepriki raos kula was kuwatil lan sumelang menawi wonten menapa-menapa ing badhe ngembet dhateng kasugenganipun kakang putra ibu bapa Prabu Durna ing mekaten paman dinten samangke kula nglepaken para sepuh para punggawa supados sak mangke sami menggalih badhe menapa ing kedadosan kalian bapa Prabu Durna. Aduh nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sareng paduka paring dawuh ing mekaten tur dasaripun ingkang kawogan sak mangke menika lenggah. Kula nuwun sewu. Monggo laturi dangu dhateng ing kawogan piyambak. Langkung-langkung kakang Prabu Durna menika mujudaken satunggiling brahmana. Monggo lupiya ingkang sampun kelampah
bilih pasumpenan tiyang nambut silane ngakrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun. Menawi Kakang Perembahan Durna menika satunggaling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun, kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun Kakang Perembahan Durna. Boten wonten dawuh nggih. Boten midhanget piyambak. Kula nyumpenaken Bapak Perembahan Durna menika kadidene nyandhang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyatanipun pinanganten putri dereng wonten. Bapak Durna lenggah piyambak wonten ing dampar pinanganten. Bapak Durna, kuwatosing manah kula menawi impen menika kula wau badhe awon tumanduk Bapak Perembahan Durna. Awon lampahipun ing tumanduk dhateng Bapak Perembahan Durna. Monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten mereka badhe cepak bilahinipun. Bapak Perembahan kados pundi anggen paduka badhe menggali babakan pasumenan ingkang sampun kula lampahi menika Bapak Perembahan Durna. Ah, gandak bleguduk swalu gembel. Samarante, samarante. Hawala, hawala. Luwih pangapunten, Ger. Sedaya menika rak namung gugon Tuhan. Sedaya menika estunipun namung pitados kalian boten. Menapi wonten ing sami nyebataken yen wong impi dadi manten menika bakal teka bilahi. Luwih pangapunten lho, Ger. Mati uripe manungsa menika boten gumantung dhateng pasumpenan. Mati uripe manungsa menika boten gumantung dhateng sasmita lumantar pasumpenan. Nanging pejagesanipun titah menika gumantung dhateng panguwasaning dat kampur wengdat. Menawi impen menika kala wau dipun pitados. Menika mangke menawi upami badhe nglampahi lelampahan ingkang boten sae, tumuntun dipun gathuk-gathukaken. Menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken otak-atik gathik anu gathuk. Inggih. Mila sampun ngantos panjenengan niku kuwatos, kuwatir. Dateng menapa ing sampun panjenengan lampahi? Jernyatanipun kula menika wong salwangsul nyupena babakan ingkang awon. Jarene wong impi kebanjiran kuwi ya elek. Ning nyatane kula mboten kula petang, mboten kula petung, nyatane ya ora ana apa-apa. Kula wong salwangsul ngimpeke satama menika dadi manten. Ning nyatane satama duwi sriki ya slamet-slamet kemawon, waras-waras kemawon. Dados bab impen menika sampun ngantos dipun cepenging sanget-sanget. Impen menika sampun ngantos dipun cepenging sanget-sanget. Sampun ngantos paduka menika dados nalindra, kok tumuntun penggalipun goreh rongeh namung babakan pasumpenan. Oh, menika mangke mboten sae kedatosanipun lho, Ger. Mboten sae kedatosanipun. Kakang Perembahan Durna, pripun Dek Pate? Nek sampeyan iso ngendika kaya ngono monggo, ning nuwun sewu, wis akeh lho. Lupiya sing dadi conto kaca Benggala nek impen niku iso kababar dadi kasunyatan. Merga pengendikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana telu cacahe. Titiyani gandayani puspa tajem, nggih ta? Nggih. Utawa Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Werdine dhewe-dhewe. Nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Mengko pe biyen kula niku ora tau percaya karo impen. Oh, ngoten nggih. Kula ora tau percaya karo impen. Sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku 1001 malam menika malah cocok. Oh. Upamane ngimpi dadi manten. Menika wonten ing buku kula menika hitunganipun 03. Menika monggo sami dipun cakaken. Menapa dipun wolak-walik, menapa dipun mistis? Kula niku gumun karo sampean. Gumune perkara napa? Sampean niku pendhita kok isih seneng kaya ngono. Nggo cegah lek. Aja ya Kakang niku iso tetel kabrahmanan sampean. Aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae. Oh, mboten Dik Mati, mboten kula mboten pisan kemawon dereng nate tumbas. Oh, mek titip. Nah niku padha mawon ora. Niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane, niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon. Wekasan kegawa jroning impen. Niku jam 09.00 tekan jam 12.00 bengi. Merupun nek turu? Nggih. Jam 09.00 pun turu? Nggih. Niku titiyane, gandayane niku jam 12.00 tekan jam 2.00. Niku impene wong mapan turu, tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12 tekan jam 2 niku iso disebut wong niku wis nglakoni mati suri. Edan. Nggih. Mboten edan iki nyata tenan.
mati suri lah. Impen sing eneng nyatane niku jam loro tekan gagat bangun Rahina. Lho mapunten, Ger. Pasumuran panjenengan kula wancini pun menapa? Nalika kula nglilir saking anggen kula nindra. Kula sampun kepireng kluruk jago ingkang sepisan. Nalika semanten kula sampun wuni ngobrang wetan sampun sumamburat abrit bergadak. Tekesipun sampun manjing gagat bangun Rahina. Tekesipun pasumuran paduka menika kula nuwun sewu. Menika wujudipun satunggiling pasumenan ingkang kababar kawursita badhe dados kasunyatan. Nuwun sewu lung Kakang Durna. Nek daratur kula sampean kudu golek srana pripun carane supaya impen niku aja nganti dadi kasunyatan. Niki anak Prabu Duryudana ling nganti nganakake pasewakan ming perkara ngrembug impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Monggo mboten wonten gandeng cenengipun kalian sinuwun Ngastina. Ning embet kalian kesugengan panjenenganipun Kakang Penembahan Durna manggolek srana supaya impen iku mboten kelakon teng sampean utawa mboten manglakoni. Impene wong dadi manten iku cepak biliyane lho Kakang Durna. Oh. Beston teman sampean niku Dik Patih. Sampean niku setunggiling Patih, monggo Patih sing kalu keng jagat. Sopo jagat menika ki mboten mireng dateng asmanipun Patih Harya Sengkuni. Ning emanipun panjenengan menika kabondo dateng gugon Tuhan. Otak-atik gatuk ingkang nyatanipun menika mboten perlu dipun pitados. Lha tumrap kula apa Durna iki dimpekke dadi manten? Mboten menapa-menapa. Waton kula menika ora gagas simpen menika kala wau kula mboten badhe bingung kula mboten ati jigo, mboten badhe pekewuh. Ngoten. Nggih. Ning nek upama mengke himpen niku dadi kasunyatan, nek upama himpen niku dadi kasunyatan niku perkara mboten kok himpen sing gawe sasmita. Ning pancen lakone Durna kudu kaya mengkono. Wong urip nang Lampadang aja percaya karo impen, ning percaya karo sing gawe urip. Oh, ngoten nggih. Impene wong dadi manten iku bakal cepak bilaine nek sampeyan dilalah. Cepak bilaine. Ateges uripe bakalan Durna ming tekan semene. Uripe Durna ming tekan semene, ora bakal kedawa-dawa umur kula. Mula kula pasrahke karo panguwasaning dat kamur wendat, mboten kula pasrahke babagan impen. Oh, nggih. Ngoten nggih Kakang nggih. Sampeyan mboten buang napa-napa ta napa ujaring para sepuh ngendikake buang sial niku biasane sok buang sandangan utawa buang napa sing mangagem. Eman-eman. Sandangane sing api-api kok dibuang. Buang sial. Pun mboten ajeng kula bual. Oh nggih. Buang napa buang? Buang. Nggih. Pun ngoten mawon. Nggih. Mila babakan perkawis menika estunipun panjenenganipun anak Prabu menika mboten sanga wontenaken pasewakan agung ngantos pekaten menika, nggih. Malah estunipun kula menika lingsem ing atasipun paduka menika Nalindra, Gong Binacara. Ratu ingkang nyekel kendho kencenging pranatan amis baci ning nagari menika wonten pundhake Nalindra. Teka paduka kaprawasa dening pasumbenan. Monggo mboten kembet dhateng kasugengan paduka, ngembet dhateng ing bapa ing Sukalima. Lah kok dilalah kula ora percaya karo babakan pasumbenan pun, nggih. Madane pasrahaken menika sampun pundhat. Menapa nggih rembak? Paduka ngrembak perkawis pasumbenan. Wondene kula mboten pitados babagan pasumbenan menika kala wau. Mila ingkang sak menika tumuntun sak mangke, Ger. Sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka punggawa. Pasrahaken dinten samangke tumuntun kabubarna kemawon. Tumuntun ingkang bapa nyuwun wangsul dhateng ing Sukalima. Badhe ngenam-enam dhateng pengendika paduka anak Prabu Ngastina menika, Ger. Anak Prabu Duryudana. Sikro-sikro yang permono konco sikro ngrake nawang sesongko ong Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrembak ing wadya bongong kurta kura reka kiri kiri pro nanggono magawe oglari rawang wang bong demat dening pasewakan negari Ngastina. Nalika semanten midhangetaken sabdanipun Pandhita ing Sukalima brahmana Begawan Durna.
ingkang pungkasan dadosaken legeg penggaling noting astuna Prabu Duryudana. Nglenggahi kanyut minangka wadu kanyut jame ganten wadu Jarawangreca. Minang durung abang durung manding kasaring pertolo kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tangping uri seban ponamu apa to kang dari darunane? Ora macam orang ke gajah merdo saka wandilan. Kejawi sinten ingkang wantun minggah datulya negari Ngastina. Tanono lan kejawi amung abdi ponokamaning Madukara abdining para Pandhawa. Atmajane kulo rasemaring kang ora gil nenggih kulo ora bagong ing derajat-derajat minggah datulya karya cingak kang samya mulat. Tata trapsilanira ngajemaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obrondo yen ngandika magawe obrondo Paman Aryo wonten dawuh nggih dering antos paripun anggen kula nampi sabdanipun Bapa Durna. Menika boten pangling kadi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Le. Adat saben iki sing sowan mesti Petra. Iki kok Bagong sowan nang negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana. Oh Durna. Panjenengan dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumuntun kaparingana nggih, kaparingana. Sedasa ewu napa gangsal welas ewu. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datulaya. Lah ngatese kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para nayaka punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dikon drajikan batur, dikon drajikan ponokawan. Kakang Durna pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arep mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon tadi tangisan. Giri lusi jalmotan kena kiniro aja sosok kulino ngempuk ke watu ngatos ke banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Aryo wonten timbalan gendel ranggur biyen kula badhe dangu sowanipun Bagong. Ponokawan Bagong padha larjo sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Ponokawan Bagong nonamit pasang kaliman tabe dinebena ngilo duni demawain tawang tuwang dinepatna ing tulak manuk podang kemarin kalau ngaturang sembah mambek tilo ngejek jilun iya Bagong tak tumpu pengestu ku tampa nono lo pun di ngejimat paripe daya nono ing kasantosan paripe terima sinom rambut diri dono kulot cancang pucaing remi mawa yang wijang rum keting gonggong ngantulura kulo cancang pucaing weni nun weni weni dudu remi lho dudu weni weni cuma yang wijang rum keting werdoyo ura gonggong ura
rumah keting berdoya ndadosaken cahya nur cahya daging rakahyuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayuga nunggunmu ngadep. Sampun mboten kirang prayuga nggen kula ngabian sami kula mundur. Ana kawan Bagong padha larjo sak praptamu. Patak patih. Patak iki sirah ning patih Harya Sesengkune. Wilujeng bekti kula kunjung ngene kene patih. Iya ya Bagong pangestu tampan ana. Kula pundi kejimat paripe ndayar ning kasantosan. Oh. Bagong padha larjo sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere? Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Panjen sandangane parting sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga me nganggo caping, ning lemahku nek me nggo guru ki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong e wong glelenge ora jamak kok diimbe. Ngono. Soko lima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggonku kalah karo soko lima. Soko lima kuwi sampean ora tuku, kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Siluwun Ngastina. Kowe nek ora dikae soko lima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti critamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Jupuk gendaga isi lengotala nganggo suket dom-doman terus didatekke gurune Kurawa karo Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis ming goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembi karo wong pengalaman. Nyebalekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana Wigita, Wigati. Wigati. Karo anak Prabu kan. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya ya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Akhirnya ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumang sare nyepelekake. Oh iya ya ya njaluk ngapura sing wis-wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cecuke nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, kok tak ajiar nang ngene. Iya njaluk ngapura. Wis, wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepeleke, aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca nek carane ngono iki. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya iya. Selatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supaya lagak lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong nak tampa mengestu ku tamanana Bagong. Lho nggih. Oh kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane we karo aku. Bagong, undur aja sak pratamu. Mantun mundur karena Wilujeng ya pregan ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur.
10.000 iki nang omahku iki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok nang ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak badem 10.000. Dadi kok aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake ora, padake cah tipis. Luwih saka tipis e. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinten? Suwan tanpa tinimbalan. Nonon. Bono wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah, semu kenging pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika Sumene. Caedan. Dungkap angger sing arep tok pangan wae apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, Sumene Kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung mboten bedah kaliyan Sinun Prabu Duryudana. Neng kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Yo, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe? Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya sa ora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Yo. Neng kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngenten niku mergo kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa apa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayang bawana inggih menika Begawan Durnamila, kula nyuwun mampunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kan panjenengan, kula betah nyuwun ngampil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna jeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula ngen minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Wis nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken nggih mawon nggih. Nggih. Lah ngaten. Bapak Durna kedah sampe jagung lan pun Bagong. Menika langkung marayogi Bapak Durna. Bapak Durna. Kula wonten napa nggih? Bagong sowan betah kalian panjenengan. Lho. Betah kalian kula? Nggih. Wigatosipun. Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bapak Penembahan Durna. Durna ina panalingane lumajaring ratri dinenggak jangganira kapisan aning perang Bratayuda ing Waru kembar manyar-manyar duning dungkul wana dadi asas dadi wana Bagong. Nun. Ngendikane anak Prabu Durdana kowe buta karo aku? Nggih. Butamu karo aku ngapa? Kula ajeng nyuwun priksa, Mbah. Kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa? Lho, kowe iki goblok apa piye? Kowe 10-an taun nganti mangabat-abat melu karo Semar Badranaya.
Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok dadak takon bapakmu kuwi sapa? Kusike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh. Ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula di kula niki jebul mendi idopsa. Diadopsi, adopsi karo Semar. Lah asline kula iki ben golek karo bapak. Bapak kula sapa? Nek pendhita, pendhita ngendi pertapane? Nek ratu, alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendiri negarane? Nek satriya, satriya ngendi kasatriyane? Lah kok dadi kowe takon aku? Ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu. Mergo laire dhisik kowe. Ah, kula ngerto nek laire ini dhisik kula maneh sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan mboten ngerti, ngerti karo lelakon sing bakal lakon, tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mrengking saking menika nek sampean wis maning ngadeg dadi brahmana niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek ba sampean ra iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lah kok sik kowe aja ngawur. Ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna. Saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batur, derajatmu mung pono kawan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho nek kula amongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo kakek kandha dasarmu apa? Ngastina iki sapa? Kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak prasi anak kok anak Prabu terus iki dibayar karo Sunan Prabu Ngastina. Tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana, nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Mergo sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka. Prabu Pandhu Dewayana, Prabu Pandhu Dewayana. Niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap. Sap iki sebab disingkat dadi sap. Sap Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Batik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi sinpulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula kula sagah manjing wonten ing neraka. Mboten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Dene nalika Prabu Pandhu bebedhak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do. Ah piye? Ora usah tak genake sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu ayo sing ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandhu dipanah terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu. Pandhu ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesthi kowe tekaning pati. Sedih Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Lah iso digambak-gambake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Dastarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Dastarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diajak-ajaki karo kiwa tengening Prabu Dastarata ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe Prabu Dastarata ta sapa? Aku.
wis ngaku, wonge wis ngaku. Ah terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwae Prabu Duryudana nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandhu kaya meng abdi kaya meng batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pamunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku nduweni hak tumraping negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih-luwih pendhita sing ora nyata, Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentok Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci jabane ning jerone lethek kaya telek. Bapak Duno katon suci. Sekedap ger. Oh, dolole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapat karo impen. Ora ana sambung rapat karo Pasemenan. Upama ana sambung rapat karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga. Dadi sono patine bakal ndono. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi sono patine bakal ndono mega durna kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Ale istri kowe tak mateni kowe modar kabeh to. Apa meneh me menungso? Bon, sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak-bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe tangkon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek ketakon liyane bapakmu, liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis saniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Loh, aku dadi kowe nundung karo Bagawan Dana. Ah iso ora iso pokoke gelem ora gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Dana tendangi. Hus. Lole panas maning jajaran sultaning bawana iblis anet. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karwani karo Bagawan Dana. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujanggane negara Ngastina. Komeng diwaneni karo kere gedhi bal 73 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, kowe arep minggat jos karemu, ora ya sak karemu, regane ngatiku. Yo, kowe kaya ngadeg. Ha wis tak obati ket mau. Satu jam sebelumnya. Mula aku nak krungu suara terus bergenggeng ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu gawar-ngawur, Dul. Kowe ngunekke aku ku wong gedhi bal 73 wong elek nyolok mripat. Kebangetan gak mau nyuara kowe. Kowe ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong. Kowe kang ibaratnya kaya ngutek-utek macan turu mbebeda raja singa. Singa barong penyakit tuh panjang penyakit jatuh ya. Lho kowe mani marang krek ning ngarepe Bagandana sing tak wedeni apamu ha? Sing tak wedeni apamu nek mung kowe nesu nek aku ora wedi aja kok kowe Prabu Duryudana kok nesu Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kono suci kan. Prabu Karmen. Ya. Karena iki kon nesu. Aku ora wedi. Karto Marmo satu sak kancane Karto Dendo, Karto Pio, Karto Adang. Kabeh kono nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora iso ora dirasa-rasa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni bapakku ora dong aku ora ngomongake Nalendra Brahmana ora ngomongake satriya senopati lurah aji arep padha ke apa
manggil tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampung ing pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku tetek nang arep Gepura Negara Ngastina. Durna ketok jiotosi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampean iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Mati, nek mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbokno aku wani nek kowe nesu aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Ndok ge abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat kuwi ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tajar tenan ya. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan tene ngabang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora ngerti. Seret jopor. Ngonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perambang kang kula tampi bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi perambi tulmantar merganing pasemenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina mangkepyake para sata Kurawa. Pon bilani bapa Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing Negara Ngastina. Nanti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepelake. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger Negara Ngastina. Omong. Omong, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngeleke karo aku. Gareng wis tak ancam Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya umbeng iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandane awak. Kuampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe kok bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijene. Lho. Kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat. Papat. Papat limo karo aku wis pas. Arep perang para gonggong. Ora guyon iki serius iki. Ora ndak. Ajar tenan kowe. Ora. Kowe kok bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake begawan A misale. Tawa kowe iki anake Prabu B.
Apa kowe iki anake Raden C? Ngono kuwi mengkari omong. Mengkari kepenak. Mengkon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bang. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak duduk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng arep rogoe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Iki mengko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngondake Kurawa ngroyok aku teko saiki nolea. Nolea sapa? Sapa bathoku nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak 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 ngak. Ya nek gowo damen ora kuat kan. Piye, Gong? Mboten ngerti ya wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Ah mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti njaluk diajar ya kula seret saking Datulaya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sapa padane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kuwi Suwitara Durna, nek Durna ora weruh, gunane apa anggo nyandangan cara pendhita? Gunane apa anggo sandangan cara brahmana? Tedeli sandangane. Tedeli, turake katoke cawet. Gulake bandul jepreti. Aduh. Kurang nglakone wis mules aduh. Aduh, Bagong aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kae kowe kudu bloko ora boko. Kae iki algo Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja tipe. Mas ati blarai. Kok kaya ana campur sari to, Den? Tapi ndelok sik ning Durna cekeli. Yo ndelok sik Durna cekeli. Samar mamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati Bung tan kausa manjur wonten gupit sangar sarup no gantung kecapa naik semanten Begawan Durna ingkang linarak-arak dening Kura Bagong. Seneng-seneng wis paripurna. Lagu terakhir ya kuwi Liwung. Kowe saiki ngaku ora wis tak nehi kesempatan tak nggo mikir selama aku ndelok bintang tamu. Iki mau kowe tak kon mikire wae dene kowe ora iso menehi keterangan karo aku. Kaya jumbo kandhaku ngarep. Kowe kudu lunga saka negara Ngastina.
ra iso menehi keterangan karo Bagong. Percuma kowe dadi pujangga negara Ngastina. Aku ra ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita, pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Kowe lha kebengul mungguin ayuto kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguin ngaloko menungso rata tanan indah-indah derajatmu ketibal gue mengpono kawan wani gawe geger negara Ngastina malah kue wani nyempalani karo bopo penembahan duno Bagong, aku sing ora nrimake sawangan Kurawa segala sepapan bakal sak biantu karo bapa penembahan duna. Apa mbono kira aku wedi ha? Blas ora ana wedine aku. Nemeng Kurawa wae aku ora jinjo mulai aku wani ngaret-aret begawan duna pancen tak pancing niatku men Kurawa nesu karo Bagong. Nah, dipangan umpanku karo kowe Karto Mondol. Kartomarmo. Arep ngopo kowe? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali saiki ora bali. Bali nek wis entuk keterangan karo Bagandura, ora entuk keterangan saka Bagandura. Taunono Windarana ora minggir saka pawan kene. Kendara tangan ing Kartomarmo panggah tayani regane ati.
mulane Bagong gleleng pacai gebelo sirai dicobani karo Antasena. Oh, Pakde. Panjenengan aku ngancani karo Bagong. Mergo Bagong ponokawanku kepengin golek bapakne. Antasena. Piye? Mudula. Bagong tekani kricung cadak cilik. Arto kapake bojo cari kricung cilik. Undurno Antasena sik. Jebul jauh-jauh tibano. Yo. Modal. Wejak. Hot hotel. Iya. Hotel we. Hot. Wah. Jajah merata imbang yang popo podo coba Bagong kok aja gagawe kisro negara ngestina ayo bali bopo begawan turno orang ngerti sesosopo bapakmu mula kok aja budak banyu bening kanan negara ngestina kok bali ora aku ora bakal bali tahu nono window nono udah bakal balik buat cikur kau ngeceh aku kau kau ngeceh kau orang ngeceh uang gagap ya kau harus geleleng hah Sawangan Kartomarmo Surtayu kabeh mundur lah kau kau uang ngomong udah cetol kau harus geleleng harpo order wasem durung tekan nggone wis dijeblokke. Ayo, kowe ngopo? Titi bantanganku kekrakon titi njung kekrake mamu. Yo. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkepnya. Gek diantemnya. Dan. Iki ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa-apanya. Tak jajal wong gagap ki omongane piye? Antemane piye guys? Gak omong guys, ngantem guys yuk. Kok omong kleru. Kek kelakon mama mati dari aku nyo. Diar kowe. Gini mengko yang ngono. Aku iku lino ketiban kambil takan dari. Jadi namanya antem mamu ya rasu pirwanya. Lo. Kowe ora sang gleleng, mulo aku wis tak omongi karo kowe to. Kowe iki nang gleleng senengane ora saka yang ngono kuwi. Asem perang di sambipi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nek nang nggon aku wis tak campuri ndok. Teman jo banget. Ayo nana pancen kowe. Titik. Oh, mencok ra iku barang to malah. Wah, manusen. Cici traksi aku warsen kepiye aku warsen kowe ora mundur mungso Bagong tinjo ngake nyawamu kowe kapokmu kapan penabuh iso tak apusi kok aja sembrono ayo kek anon emar kanebal tenan saiki tenan yakin nah, aku nang apusi aku yakin juga aku ndak aku nanti diapusi penrawet cilok aku mati jadi aku kek Yeah.
mundur, mundur, mundur. Bagong ngamuk Dewangi Antasena. Urawa bubar maut, mundur, mundur, mundur. Mundur, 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 mundur. Mau mundur. Citraksi barang ya wis perang. Pun man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lagi ketemu Bagong. Mungsuh Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula kok biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku digo meremilang. Bagong sajake barbar peguru anyar. Kuku-kuku antem sirae rapopo man? Suarane mak klothak. Kok kaya antem bathok klopo. Wonge ngletak. Sing ada? Memendono matane. Terus kula citrang-citrang mundur iki mergane patimu bres. Kowe diantem udan. Oh. Wong edan ora candhas aku digebuki bres terus mangker man. Pun. Cici Cilaka nek ming musuh padha satriya wae ora masalah. Nek musuh wong edan-edan ngoten nika. Kurawa kalah isin menang ora kondang. Nggih ta? Mumulan iki sing dadi tok-tok-tok. Tok sumbring perkara niku bapa Penemban Durna. Bapa-bapa Durna di bapa-bapa Durna diwenehke kali si sapa jenenge Bagong mawon terus mengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neneng-neng. Nang-nang-nang. Dudu. Nek nganti niki mengke sesampeyan tetep ngetapke para sasata Kurawa nyenyemlangi mah. Bapak-bapak kok nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piye ni? Kancamu piye? Isih ora Kurawa. Nek isih kon maju. Kon metuke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwe-uwe cangkeme. Is. Aku kira melu apa-apa. Aku kira melu peperangan iki. Ya wis tak anggap melu kowe. Anggrek Kurawa sing ngroyok Bagong titenono. Aku nek saya mangkel ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane ngatiku. Eh lah ketiwasa. Piye? Ana iki sing di Sandra wau malah mlayu e. Sopo? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dikarto Marmo. Durna ora ana sing jaga. Mula Durna mlayu. Nek kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso, arep takon kon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karemu, sampean ku tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles kuwi tak metuke saka kono. Siap. Kula niku mung jane mung arep takon karo sampean, mawang sulan. Nenek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syarate mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku, wong nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal mek ngerti aku kok ngerti karo wong tuamu iki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Ngaten. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kalih kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Oh, Bagong aja, Bagong, ora iso.
Pak Candala Bondo lebake pakun jalan pakake macan ejen ora mlayu. Ngopo, Mbak? Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhakke bapakmu, Bagong, aku aja to piloro ya. Cangkemku kleboni walang. Njaluk ngapura ya, Bagong. Piye, Gong? Pon iki sing kudu menghakimi aku. Asli aku wis. Aku mangkel acarane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan, Bagong. Wis, nek ora ngerti, titeno. Tendangi sirammu. Sik, Gong, sik, aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus nek pendhita tok kurang ajari tok tendangi sirammu, aku sing ora trimo. Arep dikaya ngopo iki gurune ning bapakku. Durna iki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mula sora kaya ngono. Beneran ta, Sena? Matur nuwun ya, Putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambung nek ngerti tata krama. Ora terus sampe nake dhewe. Terus ra entuk ditutut dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. Kowe jane melu ngendi kowe? Molak-malik kowe no, Sena. Ora positif kowe. Ora grape nek carane ngono iki. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sik ora karo Bagawan Durna aku ora ngiklaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya ngene iki luwe-luwe kowe arep jembarani karo Bapak Durna Yang Durna. Aku ora ngiklaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketoke ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Bapak Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena kaya ngapa? Jaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe. Lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awak dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Ndara Antasena kula kepengin takon teng pundi durunge bapak kula. Ayo tak terkira nek Durna. Takon Durna nek Durna ora kira iso ditakoni ra wangsulan jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Lho. Isih tak rekam ning HP ku. Aku saiki kowe nutupi karo Bagawan Durna. Wose aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Bagawan Durna. Mutar kowe, mutar kowe. Arep ngapa kowe? Hm? Pah, sepeleke ora. Arep kaya ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe arep ngapa? Kowe arep bontok karo Bagawan Durna? Kuar ngerincong sekali bukan tuh. Ayo, bandaran aku. Konangan putu Antasena, lebur tumbur tanpa dadi. Wah, ngeleleng ya kita ini. Wah, suaranya terus kayak nyewa sound system juga. Bengok, bengok, sampai naik dewi. Apa dikira aku wedi mbak? Cuma sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi ada kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora apa. Tak wis nekat tenan ya. Mati nang ngene awujute ya. Kowe mbane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek ngono wis ora kena tak kandhani. Ora, bakal ora kandhani. Antasena. Nek bakal ora kena dikandhani. Pateni wae gunane apa duwe abdi jenenge Bagong. Wo, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngene iki wah lambene jan senengane nglincipi cara bapak. Nglincipi perkara. Wis saiki kowe kelaren ora? Ora. Ning aja ngantemi Bagawan Durna, tetep tak jotosi. Nek kowe jotosi Bagawan Durna, mungsuhe aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena, sing tau dene apamu? Iki mergane ayo, banggal tayo ning gawe ngati.
Aduh. Wong gak hafal sandiwara. Modar we. Tonjo nganti melengkung melengkung melengkung. De pasir. Pripun Kakang Durna? Aduh kula manggo tong, Dek. Kula manggo tong. Boyok tugel. Waduh. Waduh tenan niki. Mesti di gift. Napa? Di gift. Di gift. Gift. Gift kok, gift kok ya gelem kok kula. Aduh. Mana weh lah eneng sing ewangi weh nek ra tak gowo mlayu ketiwanan. Lho kok ngerti sandiwaraku, Gong? Lho pemain ketoprak e. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lah wis oke, oke. Ngejak Brahman iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kuwi ya cancut tali wanda jebul tepat. Lek ku ngantem sajae keseron, Gong. Tak antem nggon cengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya. Cacat sing wis pirat-pirat kok wae. Nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk. Bathuke atos kok. Iya. Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula durung mudi. Jelas Durna ora ngerti. Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi, Gong. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut, mengko aku nampa duka. Luwe-luwe aku bakal dipidana. Sebabe? Sebab mung ana siji sing ngerti, kudune ngerti mung ana siji. Sapa? Dewa. Dewa. Heeh. Papane ning kayangan. Kowe munggah ning kayangan Suralaya. Lho, apa iso ana kereta? Lho. Nek jurusan Surabaya ki sendak mau jam 6. Suralaya basa. Wah, Suralaya to? Heeh. Krungu Surabaya. Suralaya, Suralaya. Terus matura Bathara Guru, bapakmu sapa? Nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Lho. Murite sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru kuwi guru sekolahan kuwi kudu ning Bathara Guru. Oh, lho tak ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Galake papat e. Sung, kalah loro wis suwene ora jama-jama kok kalah papat. Kuwi kayangan ono ngene takon, Bu Kulun, kula nyuwun pirsa bapak kula sinten? Nek bener guru ora ngerti? Amuk. Kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki ki mung titahe. Dewa kuwi wong sing nguasani kayangane. Titah kaya aku nek nyawang karo kowe, kowe iki titah sing kena lara lubeting pati. Maksude? Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kowe. Nek upama lara nganti lara banget aduh, monggo ra mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, munggah ning kayangan. Orang ana sing iso ngalahke kowe, yakin aku sumpah. Mun nek nganti kula kalah cemplungke kawah condro di muka, tak susul. Wah, emeng blok iki mingan. Iki meng kata-kata kosong iki mingan. Iki nek carane majalah ming pawartosane kasunyatan iki. Engko aku nyusul, nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning dunya wae, engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten iki? Iya. Oke, ora masalah. Terus kayangan niku liliwat ngabur. Wah niku tiket larang. Mabur piye carane kuwi anake Semar. Ning nganti ora iso mabur percuma. Ala dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar,
anu golek karo bapakmu sing tenanan ming mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton, Den. Wadake. Areng opo kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Yo muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali nak mabur. Wah, mripate merem-merem. Meneng ta iki lagi ndonga e. Mah diloke ora wis meneng. Ciripit gula batu kejep. Ji malang kaji koko belu dem dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Ji malang kaji koko belu dem dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Ji malang kaji koko gelu dem dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Jiwa langka jiko ko belu dum dum. Cindiripit gula batu kejepit. Jiwa langka jiko ko belu dum dum. Misroh ta? Wis munggah e. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Nang Madurono. Nang yo kok. Nggih. Tak suwun terus sing gawe jagat. Tak tendang bokomu saka kene. Aja pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Yo, ngati-ati yo. Oh, wis. Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambra kanggeng kawito dedenceng dencengan om mastu nomo sidam karing bawono langgeng kakang radu Kakang Resi Kanika Putra. Ah, perkencang waru doyong. Pak Pak Pong, Bu Bolong kali cedhi sapa sing gawe? Punapa iki? Kakang rumaos bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Manik Maya. Ingkang sekawit kamuntran kayangan katingal ayem, ayem tentrem. Nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa? Ah, nuwun pamunten, Di. Menika mujudaken satunggiling pandangan menapa panodi tumapun ngroko ing sithik pangadaludal sebab paduka menika dewaning para dewa, nalindraning para jawata. Mesthi kemawon mboten badhe kekilapan dhateng bapakmu si Entitah. Nanging sebab menapa dene paduka dadak dangu dhateng ngroko ing sithik pangadaludal? Adi Pramesti. Kakang Narada, punapi? Ibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narada ingkang kedah batang cangkriman. Mboten wonten jamaah limrahipun ngatasipun kula menika ingkang damel cangkriman Kakang Narada. Mboten purun nanyang krim nanging kula ingkang ambatang cangkriman. Menika namanipun mboten nilok Kakang. Ah, dalah. Ah, inggih, inggih. Menawi kula mekaten
Kula namung badhe munjatung sa paduka dipramesti Bathara Guru. Sejatosipun kayangan menika mboten wonten lemah sangar kayu aing. Pandhita Malik Tingal menawa dene wujuding satriya ingkang seleh kasatriyanipun tuwin Ambrahmana menika babar pisan mboten. Namung mugi antasna ing kawuningal. Bilih jagat geger menika dipun sababaken namung tingkah lampahipun titah pujangkara ing mboten gadhahi derajat tuwin mboten badai kaluhuran wonten ing arsa paduka dipramsi Bathara Guru. Namung titah menika kawula alit. Nanging nadyan kawula alit kawasa akarya gara-garaning kayiwangan. Lan mugi dados ning kawuningan. Menawi adi pramesti Bathara Guru menika mangke mboten limpat, mboten pinter, anggenipun nangungkap dhateng lampaning jagat, tartemtu badhe ngembet utawi dabe malembar wonten ing kayiwangan Suralaya mriki lho Di, menika ingkang dados kuwatos sing manipun ing Raka Sidi Pangudal-udal, adi pramesti Bathara Guru. Berikat lambaing roto tanpa antara prateng sukune ngargaram kang tumingal iram kang tumingal ndendeng saengga praja dereng ngantos parep sami Balasana kasaro ingkang wantun minggah wonten ing Bali Martiyo Kundo Manik nenggat majanipun Lurah Semar Lurah Bagong nyerpepeh nyerpepeh pindha soto meterang arek karya kagiat kang samya mulat pindha kumbang ngacaping tawang susuh angin ngendi ngone ora lidhek ujaring wong daplok. Inggih menika dititah ingkang kula ngaturaken damel gara-gara wonten ing jagat Bagong Kakang. Nggih. Mboten kinten babar pisan teko Bagong ing karya gara-gara ning kayiwangan. Ing mekaten tumuli katimbalan menapa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa timbalan. Panakawan Bagong padha rejo sak prapta kita panakawan. Wong ilaheng. Hus. Lha kita nganggo sebutan dewa iki piye? Karang kula pun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged nggenepi dhateng tata krama. Ah, lha ning ora kena titah ora kena nganggo hong ilaheng. Awi kena iki bacut ya kulun. Ya ya teruske teruske. Awi kena mangas tumanana mas sidam. Pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun panakawan Bagong Pukulun. Iya Bagong. Pukulun ana apa? Menawi Pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika ngripun mados kaos wonten pundi Pukulun? Gak tenan ta. Iki senengane apa-apa kok ditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Angge ta Pukulun? Jebul niku nak tuku kaos menungsa lumrah. Monggo tetangane papan. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Hai jerat, dilakon. Bagong, wonten dawa Pukulun, ulun boyanate ngagem kaos. Mangkaten Pukulun. Iya. Oh nggih nggih, kok astanipun ingkang kalih sedhakep Pukulun. Napa sampun mati rasa? Bagong, wonten dawa. Ulun ki sang Hyang Jagat Girinata, sang Manikmaya. Ulun ki kami tuwaning kayiwangan. Kula sampun pirsa Pukulun. Pukulun anggenipun ngunjuk benjang menapa menika kok ngedhep teko wonten mriki. Tak tutuk gendulmu lho nggih. Iki dewa e. Pukulun sinten sampean? Ulun Bathara Narada. Wah, sing sok berkencang-berkencang waru-waru dayang. Dayang nang pinggir kali ngaten iki. Iya, iya, nek ora diyani ndak malah tekan dindi. Weh, lah aku nang kene ketemu dewa-dewa. Ingkang wonten pinggir panjenengan? Ulun Bathara Indra. Weh, lah. Bintang televisi. Bintang televisi iki sapa, Dok Indra? Dono Kasino Indra. Wis ora ana sing kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo wis ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong wonten dawuh Pukulan.
ulun. Iku lun. Apa wigatine dene kita suwan ning Abiyantara ulun? Pukulun. Pukulun menika satunggiling jawata ingkang boten ngertos rasa belas kasihan. Lha kok meneh iki, apa meneh iki? Bocah sakok apa-apa dilokke to iki. Kena ngopo kita matur kaya mengkono? Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Wi lembu andine titianing sang bang jagat Kirinata sapi didak-idak. Kula bae pukulun. Mungkin kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola bae nek bocah ndugal kewarisan. Nggih pukulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo wonten ngarsa paduka pikulun sang hyang jagat dunia jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal pukulun. Jagat Giri Pratingkah ulun tampa pengestu ulun tampanana kula pundi nggo jemat paripe mugi anatosna engkau anu napa katentreman ing manah kula pukulun. Iya Bagong, dene dukap ing ngangka loro pukulun. Panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah mosi ing titah. Pukulun. Berarti sampean sok ngertos nek kula dongkal e bojoku lho. Buya Bagong. Nun. Mboya. Mbois kok mboya. Mboya iki ora. Wah, wow, ya ora ngerti kok. Tak kira nek mbois. Ing ngangkat 3. Sejatosipun manah kula menika menangis pukul. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiang sepuh kula. Eh, Bagong, eh apa? Gus Buasa, wonten dawa. Kita ki piye kok dadak nangis ati kita? Wong wis ditutup pengin kita kuwi anake Semar. Bohong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar, dudu. Semar ki meng bapak angkat. Angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip nang alam Padang mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungso kok mlethek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten jluk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kali simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten pukulun? Bagong dalem ulun ceritani. Waduh suwe iki Buya. Ulun tak crito kelawan-kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti Buya di anak-anak ake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asali saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Ombak. Gombak, ombak dengkulmu kuwi ra. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Garing. Nanging gandeng kabeh mau pinesti kita tumuli dadi nom sing dituwake Garing karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asali saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita to ora bakal ana. Ngono Bagong ceritane. Kok kaya ming dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar atene. Ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngaya rawa. Ampun ngaya ora. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Ngastina.
Durna bar tak palu sirah. Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa ngalih sinuwun pukulan Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong nang wangsulane Bagong, kowe dumadi saka ayang-ayang kali sembel. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut ning sewijining wong wadon. Emak aku padha kecak cilik. Emak aku kudu ana. Ora mungkin bapakku ora ana. Bagong kita kuwi aja ngeyel wong pukulan maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae, bare tak jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Pikulan Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa. Kami tuwa nek ora ana genduran meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Pulun. Iya. Kula nyuwun mriksa, Bu Kulun. Bu Kulun kedah paningi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane? Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Nameng crita kula dadi ayang-ayang kok ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek nang diawon sing diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita mau kita arep apa? Tantri mana Bagong? Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Pukulan ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Kelimpang ke seko serokon ke warung cakentir caitan rodo peduk kurang malah kurang ajar tadi kita ini karena piye Bathara Guru kok tak getak nganti Melayu weh Melayu dah weh kira Melayu titenana weh tanggo dolanan asli tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan padake tawon ora sampe nae dhewe geng mulung ana beneran rada sampean ngerti ra bapak kula sapa ulun ora ngerti ah padha wae plotot peteng wis sampe nae dhewe ora sampean kami tuane kayangan ora ngerti bapakku ngapa begogok nang kene. Ulang-ulang motor tenang aku. Bagong, wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Guru ngongko catur Bathara Indra. Ingeng bakal mundur lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ana ing kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke nang lemari es. Dewa-dewa geleleng tenan Bagong bengi iki dewae kalah e karo aku Bathara Guru tak getak langsung mlayu saka Sela Kandha Waru Binangun Bathara Antrada ndelik Indra numpak mobil jeep langsung lunga apamu kapan gak kayangan sepi banget sih. Piye iki? Ora ana wong ping. Tak mlebu ning karang kawidodarene apa ya? Kesempatan iki. Kayane iki mesti widodari widodari lagi adus. Arep menek uwit jambu diponirmala nginguk widodari. Jare widodari iki ayu-ayu. Ning aja ah ngundhak malah ora ketemu karo bapak aku makokean dosa. Nggo lagi bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari-widodari. Tak oyake Bathara Guru. Kowe iku nek ora tak takon sapa meneh paling dhuwur ya meng Bathara Guru kok. Lho guru. Iki murid tes mlumpo. Kowe arep mulang ora? Malah mlayu-mlayu. Hei,
Omar Bakri. Jangan wis, nek ora ngono, Bathara Guru. Ayo aku ki takon tenan ora sampe nawus dhewe. Nang surung sorot ikan badang bong bong koko Prabu ngunung timbalan nyayi sewu-sewu kerapatani pun ingkeng rayu tadah waduno dini sawat awis paduko kanjeng koko Prabu kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta nanging dereng nampi dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta. Ih, mboten dados menapa Yayi mbok menawi wonten bab ingkang kapenggalih dening Paduka Yayi Prabu saengga jengandika supe anggen Paduka sampun kemarin nggah dampar negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Kresna kakangku aku ngaturake basaku. Iya ya Dimas Werku durung tatompo. Pangestune pun ngakang tampanana. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk Arjuna tak tampa. Pangestune pun kakang tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti nggih Den. Iya ya Kakang Semar tak tampa. Pangestuku tampanana Kakang. Kula tampi ndadosaken jimat. Ora kaya adat sabening Kakang Nayantaka. Katon cawus guwayamu rengu pasuryaning Kakang Semar ana wigati apa Kakang Nayantaka. Kula nyuwun pangapunten. Estunipun badhe wonten atur ing kula unjukaken sang Paduka Sang Nata. Kakang Semar darpi atur apa? Mugi ndadosna ing kawuningan. Mbok menawi menika sanes bab ingkang wigati tumraping pepundhen kula Pandhawa. Nanging wigati tumraping Semar. Lirik kepiye dene Kakang Nayantaka paring dawuh ing mengkono. Den. Anak kula Bagong nilar griyanipun. Mongko niki wau mboten tumut gara-gara. Namung anak kula Petruk kalih Gareng. Kula wis takon sanak kadang tangga tepalih ewadene jarene mboten wonten ingkang ngerti wonten pundi papan dunungipun anak kula Bagong. Nggeming namung aturune ngke mawon mbok menawi sakwanci-wanci anak kula dipun kersakaken utawi badhe dipun dawuhi menapa kemawon. Sakmenika nembe mboten wonten tekesipun mboten nderek sowan wonten negari Ngamarta Ndara. Miyat nanging kalanggiban aklar pandan moncar. Tinon ler kekonang sumsara titahan padeng kasoran bacaring purnaming gegono dasari mungsa katiga dereng ngantos parepasa mimbal wacana kasaru rawing sang hyang pikulun Bathara Guru ingkang tumiyup saking dirgantara karya kagiyat sangganing para Pandhawa. Lang-lang yang dia mangu, mangu mangungkong kanduan. Oh,
kalukon lagu ning lekas lu kita linuteng gitung katung katereng hamomong memangun manah rahayu ing kukulun kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk iya iya punto dewa luntombo kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk iya iya kresna luntombo guru hakeku aku ngaturke sembah warku doro luntombo kulo ngaturaken sembah iya iya Arjuna luntombo guru kowe do slamet to pangestunipun ngakang ismaya wilujeng wonten menapa pukulun dene sumengko tindak paduka ewang adi pukulun menawi kepareng kawedhar dhateng ing wayahipun Puntadewa kepareng kula cemadhung dawuh Puntadewa yektine prapta ulun ana ing negara Ngamarta sayekti mung bakal paring pangandikan kelawan para Pandhawa utamane kelawan panjenenganipun Kakang Ismaya lah kok kaya wigati banget ngopo guru mugi dadosna ing kawuningan menapa Kakang Semar mboten rumaos kecalan dhateng ingkang putra iki mau aku lagi wae matur nek Bagong pancen lunga saka bale wismane lunga saka omahe mugi dadosna ing kawuningan Kakang Semar Kakang Badranaya Kakang Ismaya Bagong sak mangke dados parang muka wonten ing kayiwangan piyambakipun amutah dhateng ingkang abdi utawi ingkang rayipun Bathara Guru nyuwun mriksa dhateng tiyang sepuhipun monggo nyantaripun sampun kula paringi mriksa ewadene Bagong mboten pitados malah sak mangke moto-moto dhateng kula ngoyak-oyak dhateng kula Kakang Semar pancen menungsa ora tatanan gawe wirang Puntadewa wonten timbalan ing adau mengkono munggo kang dadi pangandika ulun kelawan sira kulub mboten ngene mulun ana mriyen lah kok teko Bagong malah samangke dados geger wonten ing kayiwangan ngantos paduka wong adi pukulun kepelajar saking kayiwangan Kresna ulun jaluk tulung endakno kamur kaning Bagong aja gawe isi ning kayiwangan mongso borong-bun kita mau bawaso kelawan pono kawan Bagong nong ngistakan dawa kulon nyuan pamit bukulun kemarin ngelenggah langrumin monten negari Ngamarta iya Naryana ulun kang bakal lenggah sawetara ning negari Ngamarta Kresna Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung usai jaga Dewa Bathara jagat pangestungkur lah wis tak bedhek to pukulan Bathara Guru mesti medune nang Ngamarta ha wis baul iki nang nganti ketemu karo pepundhen-pepundhenku Pandhawa mesti aku didukani mergo aku wis wani gawe geger kayangan Suralaya. Wis kalah cacak menang cacak. Ngibarate kaya nyemplung kali wis tekan tengah mengkari golek watu tumul ndodok. Ya. Maju terus. Mundur ya terus. Sapa sing kira-kira meparangi karepku nggonku takon karo Iwang Pikulan Manema ya. Ora mawas pepundhen ora mawas sapa-sapa. Rawe rawe rantas marang marang bakal putus
telah pelapaton lir kincang yang risang mawe gandrung Bagong dalam bojo kaya ngono patrap wiki wis tuwa Bagong angge wis tuwa semenit bocah lu ngentek-entekke kempongan mula kowe manut to karo aku pripun apa sing digentikake wang pikulun manikmu ya mau sanyata to bener Bagong aja nganti gawe wiranging pepundhenmu Pandhawa pakarti ning kaya mengkono mau bakal ngorek-orek marang bendaramu ngorek-orek pasulyaning Pandhawa Pandhawa melu isin kelawan tingkah polahmu Bagong terus ayo kowe nyuwun ngapura karo wang pikulun manikmaya kepiye kula urung ketemu karo babe babe sapa bapak sing mijekke kula. Mula kula gugan ning kayangan niku men kula ngerti sapa to jane Sudarmane Bagong. Yen ngono apa kowe wis ora nggugu karo omongane Janaka? Mboten perkara kula ora nggugu, sampean ampun tumut-tumut perkara niki to, Den. Nek sampean melu-melu perkara niki mengke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Napa sampean ora isin diwaneni karo Bagong? Bagong. Yen mantene ora kena tak kandhani. Beda apa aku duwe batur kaya kowe. Aku mentolo karo kowe. Wes mati trek. Aku kowe. Pemainnya bal-balan main bal-balan dasmu apa-apa ditendang apa-apa ditendang kena kandani ora kowe kena kandani ora kula gelem dikandani nek wonten Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati nek ora ana sing ngandake kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke ora nyawang Pandhawa ora nyawang sapa-sapa Amo kabeh. Wah. Getar. Mumet e. Nalika wis mandeg barang kok isih begijikan. Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe-kowe iki eling. Kula ora redeng lali kok. Lho, nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Nek sebabe apa kowe ndek tingkah aku sing kaya ngono? Wong iki nek kekarepane ora kasembadan tingkah lakune sak karepe dhewe. Lho, ora kudara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae. Kula perangnya ngawur sak karepku nendangi sak penake dhewe tak dilati pupune sapa Werkudara gila merinding kabeh wae Janaka kok candak tangane jempole ya cokot us perangmu ngawur ya men sing penting menang lah saiki enenge aku apa kowe arep mungsu aku welo Kresna sinayeng manggelung mintunaken Mintana ganti wikra-kira maniro orang guyu aku orang guyu lah sapa sing orang guyu perlu kelakuanmu kaya ngono kuwi lho kowe iki nganggo training orang krasa nggo nlakang suwek bareng mula kok tanggo mlayu kok suarane tuk-tuk-tuk-tuk ben arep suwek kabeh mbok ben ora negara seneng aliku nek nganti ora ketemu karo bapakku wani karo aku sing tak wedeni apamu wani tenan wani tenan mati dening aku ya mesti ngono
Kresna iki nek perang mesti ngono kuwi. Wani karo aku. Wani nah. Mati nek aku lunga. Cah jirih ora. Asline jirih aku. Kena aku ora tetep maju terus golek Bathara Guru ora entuk keterangan sing gumathok. Sapa sing arep peparangi karepe Bagong? Ketemu duku kowe ngopo? Mir. Aku tak takon karo kowe, Mir. Ora du anakmu to? Anakku ragil. Bohong. Kamu tukang bohong. Ngapusi kowe. Kowe wong tuwa ning nglambene elek. Ngapusi aku du anakmu. Petruk gareng kae ya du anakmu, kae anak angkat. Aku ya anak angkat. Lah, terus kowe ngopo kok ngamuk nang kayangan? Goleki bapak. Bapakku sing sak tenane. Bapakmu ki asine tukang becak. Ditinggal ning kidul stasiun Tugu. Terus tak temu. Wah, tapok ngiwo nengen lho, Mir. Wong tuwa ora tatanan kowe. Hah? Pokoke aku kudu goleki bapakku. Lah ora ketemu karo bapakku, Bathara Guru ora wangun dadi nalendraning para dewa. Kowe wani karo aku? Sing tak wedeni apamu? Buen ke sumo iki, Bapak. Lemu mungsuh, lemu iki. Sepatane modar. Sepatane ngrekoso uripmu. Ora sah to sepatane aku ki biyen wis ngrekoso uripe. Aku wis ketulo-tulo. Ayo, tak duduke apa ora? Ora tak duduke tak amuk tenan. Asli aku ora goro. Ora duduke titenono. Aku sing ora nrimake. Gong, kowe iki kowe bocah kok arep wani karo wae. Wis ora iso. Pokoke luweh. Mati jenengmu kowe. Wen. Bocah kok kaya ora sebaene. Kaya wis lali Purwodusina apa pancen ya niate tenan. Gone kepengin ngerti karo wong tuane, wah. Ya wis, iki nek ora tak aturke wong pikulun padha wenang ora rampung. Wedi karo aku kok ngejak cah cilik. Kulun kula iki nyuwunaken pangapunten. Ngene ngapa kowe? Engko setengah 6 matangi adus terus nata jadwal sekolah. Kayane kok klitian. Bagong. Bagong. Malah nranyak. Lek apa piye? Posiwa. Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Bukulun Sang Hyang Wenang. Hah? Bukulun Sang Hyang Wenang. Wenang. Aduh, Bukulun, kula nyuwun pangapunten Bukulun. Bukulun Bagong, sirahmu kok templengi borok Bukulun. Oh, dilapke cangkem Bukulun. Iya. Apa to kang dadi kegayuhanmu mono kawan? Kula kepengen ngerti wong tua kula Bukulun.
Bathara Guru Manikmaya kok sak jarwa kelawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Mila kula kepengin sanget astunipun pinanggih kalian paduka pukulun. Supados pukulun paring palidamer dhateng kula pukulun. Bapak kula sejatinipun sinten pukulun? Bapak angkat kita kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene, ulun critani. Pripun Bu Kulun? Sawijining dina ora. Mundur nggon kita tenguk. Nggih Bu Kulun. Abab kita ambune ora. Wong mambu kok malah disubal-ubal. Nalika Semar mudhun ana ing jagat. Semar durung darbi ruwang. Tumuli Semar sowan maneh marang Kayuwangen. Nalika semono pancen ingkang nampa dudu kok Manikmaya. Nanging wong atuaning Semar ya kuwi eyang kita. Eyang kula? Iya. Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Bathara Tunggal, Bu Kulun. Iya. Nalika semono Semar ingkang wis dadi jalma wantah, mula ora aneh yen to jalma mau kedunungan ayang-ayang, tegese lelayangan. Layang kangen dudu. Lelayangan menungso. Lelayangan mau tu mulai disebut dening Sang Hyang Tunggal wujute menungso ingkang gombak. Gombak kuwi darbi rambut nanging ora tinata. Nanging gandeng. Kita kuwi wonge gecul kumarucul demen bebagongan. Mula tumuli diparingi tenger Bagong. Lan kita ngerti sejatine kita kuwi tuwa dhewe tinimbangane Garing lan Petruk. Nanging Semar ingkang gawe supaya Petruk bar lan Garing mau dadi kadang kita tuwa kita tinemu ragil. Berarti napa? Berarti kuwi apa? Ateges napa sing dikendhake wong pikulun Bathara Guru menika kepara nyata pukulun? Iya nyata, Bagong. Aduh. Wah, wis kula kebacut ngamuk teng kahyangan pukulun. Mula ora aneh lamun kita iso ngasorake para dewa, nanging aja pisan-pisan kita ngraman ana ing Kayuwangen. Jalaran kita kuwi kesawapan daya kekuataning Ismaya, mergo kita dumati saka ayang-ayangan ing Ismaya. Mula kekuatan kita kuwi sak traju, sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke, Mar. Macem-macem karo aku ak tinju. Gedhe ndhase. Dikandani nek digdaya kaya aku. Mekanten Bu Kulun. Iya, Semar, dalem Manikmaya timbalana tindak mrene. Sartane kabeh para Pandhawa nggih ngestaken dawuh Bu Kulun. Apa ceblenge nang? Sapa to? Ceblenge nang kene apa? Kula kok lunga saka omah. Pulun? Iya piye? Kula nyuwun gungan bareng pulun. Pulun parengake Bagong. Kula nyuwun pejaipun Petro kali Garang pulun. Kuwi ngopo e, Gong? Ora ana wong salah kok. Wong nek aku cebleng kok. Kuwi ki nek ngerti critane pulun Sang Hyang Bathara Wenang, kowe mesti karo aku gila. Aku kedadian saka ayang-ayangane Bapak Semar, mula kekuatanku sak traju sak bobot karo Bapak Semar. Muni ana. Hah? Sedake. Kah utangmu. Wis. Hah? Wis. Tapokmu kapan? Kita wis marem. Sampun Bu Kulun, sampun marem sanget Bu Kulun. Yo yen wis marem nyuwun pangapura kalawan Manikmaya. Pukulun Manikmaya,
Bagong ana apa? Kula nyuwun pangapunten nggih, Bu Kulur. Nyuyu Bu Bagong ora dadi ngopo. Kita ngamuk ana ing kayiwangan nuwun paring pangapura. Matur sembah, kula metrek jambu dipunir mana kalih, Bu Kulur. Bakal kita gunake apa? Ajeng kula tandur teng omah. Supaya iso dadi srana daharaning Bagong menika jambu dipunir mana? Kali jambu kluthuk, Bu Kulur. Iya iya Bagong sak karep kita. Wis kanthi kaya mengkono ulun kundur makayangan. Bagong aja gawe geger meneh kita wis marem. Sampun Bu Kulur, yen kita durung marem ulun medhun meneh. Kita ulun paringi pidana. Mboten pun Bu Kulur, sampun cekap semanten kemawon Bu Kulur. Mboten ajeng macem-macem Bu Kulur. Lapun kapok temenanan Bu Kulur. Iya, ulun kundur makayangan bareng lawan Manik Moyo. Ayo Bathara Guru, monggo Bu Kulur kula dherekaken. Iki dong apa ya? Wong edan kowe iki ngopo to Bagong? Lah kok dadi angkartimu kaya ngono kuwi ngopo? Weh, angkarang ya sing jeneng wong gugat. Wow. Nani meng kepengen ngerti bapak kula soal jebul asline bapak kula ya niki. Iya. Mung dumadi saka ayang-ayang. Iya, iya. Pun trimo kula. Wis ora masalah. Nganti wit sore gawe geger kok entek-entekane mrene. Didongke ngono kok wis. Lah mau ora wis dinaeni ngerti karo Bathara Guru kok wis mesti ora trima. Eh, karang sing kula ajam niku pukulan Sang Hyang Bathara. Tenang. Menang kok tenang. Oh, tenang-tenang lemu banget kok ora. Kok babi glumbung ngene. Heeh, iya. Eh. Mugi-mugi sedaya kali sing sambikala. Kula sampun ngestokaken dawuh. Bagong pun padhang pikire mugi-mugi sesuk ora gawe masalah malih. Nggih, Bu Kulun, Bu Kulun rumaja. Nggih, Bapak Semar ngestokaken dawuh. Nering sambikala. Iya. Kali nyuwun pangestu nggih, Pak. Piye? Kula wis ajeng purna. Sesuk kula ajeng nyalon malih. Tak sedake dadi kowe isih dadi kepercayaning para kawula Bagong ngestakaken dawuh Bapak Semar. Sengguni kula nun kira anak Prabu
boten manggihan setunggal menapa suwanipun ing ngabdi kepatihan kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pabek dinipun ing ngabdi kunjuk kula tampi dawa sami-sami mugi kasrecak no anggen jengan dikulenggah kawula nuknun sampun boten kirang prayogi nggir bapa Mremban Durna sarawu bapa Mremban katulan karaharjan rawuh wonten negari Ngastina bapa Mremban Durna. Astaga suwala sira bertapa suwalu kimbel sumorante sumorante hawela hawela kula nuwun nggih ger tansah pinanganing kawidadan ing sami kala suwanipun ing mbok ing saka 5 manggih widodane sekala namo kemarin mau pulang aturakan udya pangastawani pun ingin bawa kunjuk mesopatu ke anak Prabu Ngastina ger anak Prabu Duryudana kalau tambah karyo bumbung rawse manah buten langkung kasih kecano angin jangan dikulenggah bumbu Mremban Durna. Oh ingin sampun buten kirang prayuk yang ingin kulung ngapian terong mesopatu ke anak Prabu Ngastina karo tomarmu prayukan nunggu di rong adem ngarsaning pun ngakang hau lukdur idiwaji sampun buten kirang prayuk kebiswani pun ingin ngap di pun karto marmo tatanan perwadio pulujungan dengan putus saur manuk jeneng ingsut yombak barake wikati neng basi wakan awlo nonon menawi sampun patuko dawakan badikulo sandi ingo jimat paman Haryo tuin bobo Mremban Durna milanipun dinten samangki mboten wonten poro sepo ingin kulo caketaken mboten matianing datu loyo kejawi namung diko kekali krono saking pangrausipun ingkang putra ing Ngastina ingkang saestu lahir batur sanggenipun hanyang kuyung adekipun Duryudana nadyan kathah sanggenipun para sepuh kathah sanggenipun para priya luhur priyantun luhur ingkang sami lenggah wonten negari Ngastina nanging tumrap Duryudana inggih namung bapa Durna tuwin paman Sengkuni ingkang saestu lahir batur ketunggalan manunggal kalian pangraosipun ingkang putra ing Ngastina. Mila ingkang saking menika apan sampun kula kajengaken dinten sak mangke namung jengandika kekalih ingkang badhe kula kandhang rembak dhateng kawontenan negari Ngastina. Nyawa-nyawa jimat kula nggir mboten sronta manahipun ing abdi kepatihan pun ingkang paman kloso jener daya-daya kula menika mangertosi tuwin daya-daya kula menika mirengaken dhateng menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalan adat ingkang sampun semanten ugi ngempapa isuka limangger ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prabu negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa kejawi namung mendangatakan sabdo pangantiko paduka lamonten perkawis manopo dari paduka anak Prabu Duryudana ngelempakan sanggani pun poro sepo meligini pun ingkeng bopo yang sekolah lima tuin ini paman Haryo Sengkuni ingkeng paman yang kloso jenar paman mboten katus ingkeng kulo rausakan dinten samangki pang raus kulo merausakan raus durgo ngongsongso kumesar salah beting manaipun ingkeng putri Ngastina melang-melang manaku lo katidine ninggal jabang wonten tepi ning Balumbang liripun kados pun didina anak Prabu paring dawuh mekaten sabto hari kepengker wancinipun anggoro kasih kulo nyumpeno jebul pasumenan ingkang kulo lampahi dumugi dinten sak mangke tansah mbebeda dhateng manahipun ingkang putra Ngastina pasumpenan menopo dini paduka ngantos nglempaken para sepuh nggir nalika semanten boten kanthi kanyono-nyono negari Ngastina kados keblabak wujudipun banjir bandhang ingkang tanpa sangkan saya elok malih sareng kula taliti langkung permati jebul banjir menika kala wau boten mujudaken wujuding toya nanging wujuding rah utawi getih ingkang saged angin dangaken dampar negari Ngastina pawan najan kula kipataken mboten saged ical saking manah kula rinten panteraning dalu tansah bebeda wonten paningalipun ingkang putra Ngastina kula nyuwun dawuh saking para sepuh ingkang pono babagan pasumenan impen menika kala wau perdinipun menapa sae menapa awon tumraping negari Ngastina paman ploso jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir kula nuwun sewu menawi babakan impen menika kula nyuwun pangapunten ingkang bapa menika kapatah menika dados patih
Patih menika nuwun sewu minangka dados wakiling nata. Menawi babakan ngrembak perkawis tata rakiting para kawula, tata rakiting praja. Kula menika sagah pinasrahan inggih menika pakaryan menapa kemawon ing wonten gandheng jenengipun kelawan ingkang sampun kula aturaken. Nanging kula nuwun sewu nggih menawi babakan impen menika menika pakaryanipun pujangga. Wontene pujangga negari Astina menika inggih menika Kakang Penemban Durna. Kula kinten Kakang Penemban Durna menika saged merdekaken babakan pasumenan menika kala wau. Oh Durna, mboten dawuh nggih. Putra sampun midhangen kula mintados aturipun ingkang putra ing Astina pun Duryudana. Oh nggih, nggih. Babakan pasumenan ingkang linampan dhateng ingkang putra pun Duryudana. Kula nuwun sewu nggih. Ajan menika namung gugon Tuhan parandene tumrapipun para sepuh sampun sami dipun cepengi babakan impen menika kala wau. Miturut ingkang Bapak ing Soko Lima nuhoni panjenenganipun para sepuh impen menika kapirang dados tigang perkawis inggih menika Titiyani, Gandayani lan Puspa Tajem utawi Kacitra Kasudarsana Kadarodasi. Impen werni tiga inggih Titiyani. Titiyani menika wancinipun tabuh sedasa dalu tumugi tabuh 12 dalu menika